ature dhewe. Umpama pengen pelem ngono kae. Ya peleme dhewe. Mangan apa neh? Ndok. Ndok. Ndoke pitik. Ndoke dhewe ora ya dikukur. Lah berarti yo penak ya, Pak. Ya Umpama pengen ngombe kopi. Ya kopine dhewe. Ngombe teh, Teh dhewe. susu. Susune sapine dhewe. Lah susune dhewe diperes ya piye karo masaku. Nembang ya, Le. Nembang sing kepenak menghibur Dole Nadif lho. Iya. Dole Nadif ditembangne sing kepenak aja nganti ngisi-ngisini. Lah mau kan nembangnya sing nembang-nembang wong loro saiki awakmu ijen wis. Oke. Kamu sendirian. Kene iki senengane hirok Le, son hirok kene iki. Hirok. Les keadaan kaya ngene somben kowe iki ditangkap 3 dina 3 bengi kon ngene iki Le. Bosok irungku. Mulih gawa ambulan iki mikmu mlebu ning jero mik anu